Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daiman dawami mulkillahi daimatan bi dawami mulkillahi urip ning alam donya iku mung sepisan aja nganti sira marang pangeran urip ning alam donya ora selawase urip ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe Allahumma sholli wa sallim ala daimatan bidawami mulkillahi ayo para sedulur ineng marang pangeran salat limang wektune aja nganti ketinggalan urip ning alam ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe urip ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina dawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi urip ning alam donya iku mung sepisan aja nganti sira ora ining marang pangeran urip ning alam donya ora selawase urip ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe Allahumma sholli wa sallim ala wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami ayo para sedulur
Salat
dadi mangkune aja nganti ketinggalan urip ning alam donya ora selawase urip ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe urip ning alam donya kaya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi'il billahi salatan da'imatan bi dawami mulkillahi da'imatan bi dawami mulkillahi urip ning alam donya iku mung sepisan aja nganti sira ora ining marang urip ning alam donya ora selawase urip ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi'il billahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi da'imatan bidawami ayo bersatulur ileng marang pangeran salat limam wektune aja nganti ketinggalan urip ning alam donya ora selawase urip ning alam mampir ngombe urip ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi'il billahi salatan da'imatan bi dawami mulkillahi da'imatan bi dawami mulkillahi urip ning alam donya aja nganti sira ora ining marang pangeran urip ning alam donya ora selawase urip ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
الدين عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله دائمة بدوام mampir ngombe urip ning alam donya kaya wong kang mampir ngombe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adada ma fi ilm billahi salatan daimatan bi dawami mulkillahi daimatan bi dawami mulkillahi Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayyul salah ya falah qad qamatish shalah Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah.